Waduh, duh. Sampe jaran nggih ingkang tok ngono. Iya. Temen ah. Temenan. Lah kok lek ketok terus apa? Lah, durung ngerti jaranku nek metu to? Kendange, Mas. Duh, kena ketok senuke. Bahaya. Cah cilik lambene iki lho. Senok iki apa? Hah? Senok iki apa? Sempak. Kancut kuwi ngawur. Ketok sidine. Ayo, ndang, cepet. Yo, Sik. Iki wong loro. hah? Wong loro. Wong loro jaran. Ora Duh, aku tok. sampean sik kok lagi aku. Oh iya. Aku diakali cah cilik iki jebule. Kendange, Mas. Sik bukres di bukres sampai nganteni. Mbak Dewi dan Mas Andre. Munggah. Ora iso munggah. Aja Mas, sampean kok ditumpaki lho Mas, aja Mas. Tolong bengi iki kompak sithik karo aku. Ya. Moh. Jare golek. Aku ra mau wae yo. Jare golek sedotan. Ya, Dek. Nah, ayo. Monggo, Mas iki, Mas. Andre. Mas Andre dan Mbak Dewi, saya persilakan untuk naik ke atas panggung sebentar. Ayo, Oh, Mas. Mbak Wita, panggilannya Mbak Wita. Tepuk tangannya buat kedua mempelai mana dulu dong. Ya, jane sing lanang tok ae, sing wedok gak usah. Mbak, sampean bobok ning kamar Mas Andre ben ning kene ya. Mas Andre dan Mbak Wita. Ayah, gak oleh Mbak Kris. Jare Ora ayah wis oleh. tobat. Hah? Papa mat. Mas